Halo sedulur, ketemu maning karo aku ning petualang kuliner. Iki aku oli roti dari pinggisan. Ramadan bulan puasa. Ya. Nah, ya. Macem-macem biasanya. Tapi rasanya selai nanas. Yang ngarane oli dinge ya lumayan wis kena sing penting kena kok apa leg-leg ya wong Brebes ki ngomongin mau ini leg-leg ya salam hangat ya dari orang Brebes ki arane apa roti sing nang roti apa wis pokoknya enak wis arane roti apa ki arane biskuit roti biskuit ki jare miki wong wadon ngomong menine arane biskuit pan nyebutno kan bukan iklan ya wong arane. Sebetulnya biskuit ya benar biskuit selai isine apa selai nanas. Coba rasanya ya. Enak. Nah, harganya murah, harganya terjangkau. Supermarket, pasar, toko-toko, warung-warung anak. Ada biskuit, nah, bisa dicoba. Ya aku wong tua mangan lagi ya manis-manis temen ya aja kakek lah intinya ya wis mangan ora apa-apa tapi sing penting aja kakek ya wis kayak gue ya sedulur matur nuwun wis melu dalam video nih si petualang kuliner.